iso lho. Wis jalo orang gletak. Gletak apa ora? Oh, jeng gletak kowe. Kudu manut. Biasa lek biasane lho. Orang kendi ping 10. Jaluk apa kuwi? Kalau gletak. Jendang ora tak kei kapok kowe engko. Gletak apa ora? Ora gletak titenono iki. Ora manut sindene blas. Lah njaluk ki yo gletak. Kok iso lho. Wis jalo orang gletak. Gletak apa ora? Oh, jeng gletak kowe. Gletak. Lungguh. Iya piye kok mau? Lah iya lek ra lungguh kok Ya manut karo mbok sinden. Goleki Bapak Bali sing bunder gletak. garis pokok wis sindene ya. Gletak dhisik Wis gletak. ana wis Bapak Bali. Pokoke bunder wis rene padha balik. Wis. Gletak dhisik kok ya. Piye kan bisa gletak iki. Ini helikopter. Apa? Kudu manut. Kudu manut, ora manut tak cepet nih lau. Iya, ora manut. Terjang penae. Terus murid, terus murid bagus siapa deh? Ya biasanya siapane ya ora. Penae dijengking nembak. Oh. Kudu manut. Biasanya lek biasane lho. Orang. Iya. Lah kepala salah tuh, jentik. Jengking no. Lah sak lemih yo wong jalo. Jengking. Yo jeng, heeh jeng. Nah, terus apa nih, Pak? Lah biasa siapane Itu lah. sekarang. Kendit. Oh, mau kejutnya toh. No, ayo. Ayo
Ping 10. Ayo ora jamu. Berarti ora jamu. Ora jamu, Mbak. Ping 3 mbocak wisane. Ya. Ora penak. Lah sing penak sing piye? Ora kroso. Yo. Sing jalane gedene ora Ya kerasa. jalane dijenglengne berarti. Oh, mulai dijenglengne. Lah jarane ora penak piye to jawane iki? Maka kepentut ya ora penak. Hah? Muret terus? Muret. Lah mau wis muret wis miring terus jentit. Gak kroso. Oh iya. Lah terus saiki piye? Awas alon-alon. Kutimbangan Pecah lho. Kutimbangan kepiye to? Ya nek pecah apa sing tanggung jawab? Aku ora tanggung jawab golek Emang. bojone ndak. Ngepeh. Jengking. Jengking. Yo, goyang Pak. Ya, boynya kecil. Wes gendeng ah. Sendiri ngenteni. Kaplah. Nah,